Ya karena adik memang sering praktek di lapangan kan. Wong sepuh-sepuh sing kono iki mang gak iso nguculi ana ing cekelane sing didalene atine utawa wong-wong iki mang gak paham apa sing dicekel ya kudune ya dilepas. Nah kok malah dicekli ra wapet. Nah, sehingga kono kan iso mbuntani dalan roh iki mang. Roh iki mang kate metu gak iso karena kebuntu. Cuma kadang kan nek adik mang kurang ngerti atau kurang paham sing disalahne engko kodame, sing disalahne engko ilmune. Digandoli ambek ilmune, digandoli ambek ilmune. Padahal ilmu iki gak gandoli. Cuma awet dhewe lho gandoli, naleni. Sing naleni awet dhewe diteleni atine. Dan kene ati ya kudu ro adik mang iso nglebokne ya iso ngetokne. Oke iso mlebokne tok bareng ngetokne piye gak iso. Jadi karo-karane kudu diuri kabeh. Nah nek kono iki wayahe garek njabut. Nah pemane kaya nek kaya guru ning murid penak engko jabute krana nyambung terus. Oh iku wayahe jabut, wayahe jabut. Nah ya. Nek wae wong liya wadi kudu mara sing cekel iki apa. Jadi sangko jarak jauh nggak bisa. Kenapa? Iku secara engko didongoni ya gak kena juga. Diombeni gak kena. Jadi adik ya kudu jenisnya apa iki? Sing dicekel, sing dideleh ning atine. Karena kono kan enek sing wujude kewan ya enek. Enek sing wujude wong tua ya enek. Enek sing secara islami engko ya coba, secara kejawen engko ya blangkonan. Nah, iki kudu jenise iki. Lah wong blangkonan mau wacane ayat kursi, gak ngerti. Malah ngono. Lho sakjane nek iki mang enek wong sakaratul maut iku piye to sakjane awake dhewe nek ngono. Ada iku kudu kondisine wong iki mang. Sebenarnya enggak dibacakan sepetunggal. Karena apa? Dia ini sulit untuk keluar, kita bukakan pintunya. Ya, kebanyakan yang umumnya kan dibacakan ini, bacakan ini, bacakan ini. Sumpah kemalaan. Lah karena apa? Balik mana kan kayak dikin alikane kayak nek lindin kan yo ora awake dhewe. Adik lindin ora awake dhewe, adik bengok-bengok ya gak krungu. Sing ning jopo gak krungu. Tapi adik ru. Awake iki apa jenenge kaya wong iki mang roh ning awake dhewe, adik iki mang gak roh ning kono. Karena apa? Bangsa roh. Nah, itu bangsa jasmani meneh, bangsa roh. Lah nek kono gak iso adik iki mang merekayasa dengan imajinasinya dhewe gak bisa. Waalaikumsalam. Lah nek kono adik kudu paham ana ing bahasane wong iku. Lah kenapa?
Contoh Mbah jenengan gadah ilmu mboten gadah lho. Lah jenengan gadahe napa Mbah? Donga ile. Oh nggih Mbah, gadah donga. Okeh le lho kan ngono. Nek donga iki mang wong paham tapi nek ilmu enggak paham padahal ya padha. Dadi ade iki gunakne bahasane sing dingertani wong iki mang. Nggih Mbah nek ngoten dongane tapek kabeh Mbah ya. Wis gak apa-apa le aku wis gak kuat ambek donga iki lho piye kate mulih gak iso. Ya memang kesadarannya wong sing kabeh sakret mati memang seperti itu. Kate mulih gak iso, enek kendala iku. Wong sajane kaya adike ngelepas niku utawa mbuka lawang ya ambek kalimat awake dhewe. Ambek kalimat. Enek sing nek mangkrana ilmu, enek sing nek niki mangkrana bondo donya. Nek ilmu engko manggone ning atine, nek bondo donya manggone ning pikiran. Iku sing naleni. Dadekne beban. Utawa iki mang dadekne buntune dalane roh. Lah wong roh iki metune kan enek sing sangka lesan, enek sing sangka bun-bunan. Ya kan ngono. Ini dalane buntu ya ora iso metu. Kaya nang sikil nang dhuwur, dibuntoni ambek atine. Krana iki mah jane ilmune. Gak iso ya. Wong iki gak duwe ilmu, munggah neh iki mang ning otake jek dibuntu ambek pikiran donyane. Ya ora iso ya. Lah basa iku balik meneh nek wong iki duwe salah jangan ngapura. Iki wis buka pintune. Dene apa wong iki diutang tanggungan utang ning dia iki mang ditanggung keluargane lho. Iki wis buka. Sehingga apa? Ini merasa bebas benar. Wis gak duwe tanggungan meneh. Wis padha kaya awake dhewe lho, gak duwe tanggungan dolen sakarepe. Lho malah ngono. Nek jadi tanggungan, Pak. Diparani wong meh ya. Ampunen Gus nggih. Los. Ngapunten. Ya kan ya sering kita jumpai orang-orang seperti itu. Alikane ki ambak iki memang sulit untuk keluar rohnya. Memang sudah waktunya tapi kan ini belum bisa keluar. Orang donga mboten donga. Hingga adik mang biasane ki wong sepuh-sepuh biasane. Mang kalimate kala mbah menawi jenengan ada tanggungan sedaya mawon nek ada utang nggih. Kesane sing putuning jenengan juga jenengan niku mbah sing nanggung. Bareng ngoten dipun mbah monggo sahadat budal. Ya wis bebas kok gak budal piye kan. Katene sapa katene. Ya karena wong kabeh kan kaya ning wong pikiran kan dia bekerja ning alam dunia ini bekerja. Tapi ning alam kono wis gak enek kanggo pikiran. Kaya ning alam kono iki wis kanggo pikiran ya ora nganggo ati. Ati delene. Ngono kok Pak Setu gumantung ning ati. Lah piye? Gumantung ning atimu. Ning atine delene terus karo sapa? Dinoke karo. Sehingga perjalanan ana ing roh awale awake dhewe ning alam roh barno ning alam alam misal alam ajsam alam kandungan
alam kasunyatan, alam barzah, alam kubur, alam akhirat iki perjalanan. Lah aja nganti iki mang mlakune iki mang terhambat ambek pikirane awake dhewe, terhambat ambek atine awake dhewe. Ya krana karo-karone iso menghambat kaya perjalanane roh. Lah karena apa? Menawa iki wis mlebu nek kono, iki gak enek sing darani mati. Gak enek. Kayak adik mang, oh iki meninggalkan dunia. Ya memang meninggalkan dunia ini, tapi dia masuk ke dunia lain. Masuk ke alam barzahnya itu. Itu juga dunia. Tapi nggak sama dengan dunia yang ini, nggak sama. Penalikannya adik mang ning alam kandungan di dunia kandungan sing kaya ngono kan. Baru kemetu ning alam kasunyatan iki mang. Bahasane ya beda, gak padha. Lah ning kono, kon ning alam barzah, iki wis gak nggunakne bahasa jisim maneh gak nggunakne. Gak nggunakne bahasa akal, bahasa ati, bahasa rasa, pun mboten wonten. Kenapa? Ragane wis disampirne. Lah iki lho. Sampirne tok. Sehingga rohani, roh iki emang iki terus berjalan terus. Sesuai dengan posnya. Nah, awet kan mlakune adiki menuju ke alam barzah, itu pos berikutnya. Pos awet dhewe. Alam barzah baru ning alam kubur iki pose. Memang katanane ngono, gak usah wedi. Ora usah wedi lha nyapa diwedeni. Lah mula sangka iku kaya perjalanan iki mang ben kene hambatan sing kaya ngono. Balik meneh werwana. Ana ing tauhide. Sehingga diurute kan ana ing syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Roh ning awake dhewe, roh ning pangerane barno lepas ilang ana ing fasadul jasad. Hilang sudah. Ngono wis fasadul jasad nek iki mang engko wis gene asma meneh, sifat-sifat atau afal iki sudah enggak ada semua. Kenapa sing ngarane wis gene? Sing ngarani enek Gusti gene. Sehingga nek kono wis karek ilallah iki mang waktaninya karek ijen. Kata meniku adi ya kudu ngerteni gak cuma ada iki mang la ilaha illallah toh. Cara di zikire kan ngono. La ilaha iki mang ilangono rasamu. La ilaha ilangono pemikiramu. Lho. Ilangi kabeh. Angen-angenmu iki lho ilangono. Rasamu sing ngene ilangono kabeh. Nah, isine la ilaha iki nek ngono. Oke angger diwaca la ilaha illallah. Penak pandi iso. Jadi la ilaha iki yo makom juga. Makome apa iki mang? Akale awake dhewe ambek atine awake dhewe. Nafsune awake dhewe, egone awake dhewe ya nek kono. Sehingga lafal la ilaha iki mang king resiki sekabehane. Nek sekabehane wis resik nek kono iki mang akale wis resik, atine wis resik, ragane iki mang wis resik baru ilallah. Iki namung Gusti Allah. Nek dene apa awake dhewe mang jereget. Biasane ngaku-ngaku. Nah iki lho, iki reget. Ingsun sejatine Allah. Maling ngono.
Nek kono awake dhewe yo ngaku-ngakune adike manunggaling kaula Gusti, ya maling ngono kalimat. Niki uji ngregeti pikiran awake dhewe. Niki masih gurung ilallah gurung. Tamlo sok iku difahami sik lafal la ilaha iki mang bersih nih sekabehane pikiran lan atine awake dhewe ngresiki kabeh. Nah kono kan menafikan, meniadakan awake dhewe. Jadi Rasulullah rumangsa adike mang pangeran ning dhuwur, pangeran ning ngisor, pangeran ning lor ning kidul iki dibersihkan kabeh. Sehingga la ilaha. Lah karena apa ngeles kabeh ning wis resik kabeh ning kene baru ilallah. Baru ilallah iki mang. Sehingga nek kono wis ge enek rasa-rasa sing timbul meneh ora enek. Nek kono wis ge enek rasa nek ngarani ngaku-ngaku paham, ngaku-ngaku ngerti nggih mboten wonten. Nek kono wis ge enek rasa duwe ilmu iki nggih mboten. Karena apa? Iki mang wis resik kabeh. Pikirane wis diresiki, atine wis diresiki. Tapi nek dereng masyaallah dienggokne ambek pikirane dhewe, dienggokne ambek atine awake dhewe. Sehingga apa? Lah kaya dene adike nglanggenge lafaz la ilaha illallah ning kono. Kaya efek iki memang luar biasa. Efek iki mang. Cuma kadang adike mang mandek ning efek iki mang. Efek iki mang apa? Iki mang mandi kemarin. Omongane iki mandi kemanden omongane. Cara nek iki mang nek ngarani diarani apa? Sabdune kan. Padahal ya dudu. Padahal duduk Sabtu. Cuma nek ngarani Sabtu. Ngomong sak ngomong wujud. Ngomong sak ngomong wujud. Dan kene ati kudu ngawuri juga. Sapa sing wujudne iku? Lho. Kuturu. Lah iki meneh karo sing wujudne. Lah iki. Jareke gumantung ning Gusti Allah. Lah kok gumantung ning rasa-rasa sing kaya ngono? Gumantung ning kesaktian-kesaktian sing kaya ngono. Lah nek kono kan gak langgeng. Adike mang langgengne lafaz la ilaha illallah ning atine. Iku masuk ning alam iku terbawa. Ya kono ya didudui kabehane didudui, semua orang didudui. Oh padahal nek kono iki mang nek paham awake dhewe ning lafaz la ilaha illallah iki ngresiki rasa langpang rasane sehingga ngilangne rasa. Gak wujudnya rasa meneh ngilangne rasa. La ilaha iki ngilangne rasane ning pikirane, la ilaha ngilangne rasa ning atine, dilangne kabeh. Kok malah iki mang nimbulne rasa. Lah karena apa? Adike balik neneng sifate Gusti Allah sing 20. Lho Gusti Allah iki mang cahaya sing piye? Karena cahayane iki gak padha ambek cahaya sing ana pikirane awake dhewe. Gak padha cahaya ana ing atine awake dhewe. Mboten sami. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ini kados
kanca-kanca sing pelaku sing ngoten niku. Sing di kan ki ambek kepanggih kalih cahya. Karena fahame cahya iki mang padang sing kaya ngene. Padahal ning sifate Gusti Allah mukhalafatul hawadisi ora padha ambek ciptaane. Lho cahya iki ciptaane kok. Lah rasa ya ciptaane. Lah kok ade ki mang angen-angen nek Gusti Allah ki mang kaya cahya sing kaya ngono ya. Lah nek kene kan adikku wis terjebak. Ambek kahanan sing ngoten niku. Waalaikumsalam. Ya krana temen iku nek kula jenengan nglanggenge zikiran ning mana nglanggenge ana ing sirine sehingga ten atine kula jenengan iku enek sing manggon memang wonten. Nah kebanyakan kenapa kok diarahkan ke ahli nujum, diarahkan ke situ. Dan nek kono kaya kula niki oh iki enek sing ngabari. Ati enek sing ngabari, ati mah. Wong iki mang ki ngene, wong iki mang bar iki ngene kan. Wong iki mang kok kono iki ngene, wong iki mang nggawe iki. Lah iki enek sing ngabari, atine awake dhewe. Lah karena apa? Awet iki mang gurung paham ning lafaz la ilaha illallah. Utawa ana kene iki mang zikiran la ilaha illallah gurung diilmuni. Penting dipiritne, dizikirne sampai dina. Lah dina pun iki mang wis roh ilmuni atawa diilmuni, moga kaya ngono pun benten mengki. Lah engko nek wis roh ilmune kan. Sehingga kekuatan sebenarnya enggak ada. Enggak ada ya. Lah kayak la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Apa bisa diukur? Enggak bisa itu. Enggak mampu. Lah karena apa? Mukhalafatul hawadisi. Jadi kekuatane Gusti Allah mbek kekuatan awake dhewe sing adiki mang rasane, adiki mang telu, adiki mang krungu, iki ora padha. Memang kebanyakan adiki mang madak-madani. Iki lho kekuatane Allah, iki lho kekuatane Allah kan. Itu iku. Ya karena apa? Engkau zikir iki mang wis diilmuni. Sehingga sing muncul bukan kekuatan enggak. Nek iki mang malah iki apa? Ngilangne awak iki mang wujudne Gustine. Sing wujud Gustine ning awake ora. Karena ning trapa iki mang nafsahu iki mang wis dipahami ning awake kembali ke robahu. Jelas kalimatnya pangeran tok isi ninggo. Sing ngrasakne ya pangeran. Awak diki benglunggo ya pangeran. Adiki ngomong ya pangeran. Kalimatnya ngono terus lho. Karena apa iki ning robaune. Lah dina apa iki ati kemakum fasadul jasad. Iki mang wis ilang kabeh. Sapa sing ngarani pangeran? Renek. Wis kene nek. Rama sifate wis kene, asmane kene, afale kene.
Lah sehingga alam dunya saisine iki lho ya afali Allah, iki ya asmani Allah, iki ya sifati Allah. Lah iku. Iki sifate, asmane, afale iku lho jenengan. Sehingga enek aran. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah kaya dene nek cara kita pekan latifah sing ning awake dhewe. Latifah iki sing ndi to? Senekun iki mang iso ngomong iki ya latifah. Nafsu iki ya latifah. Iku latifah. Lah iki wis ana nek kono. Karena kono apa? Iki perjalanane nafase awake dhewe. Iki nglewati titik-titik niku wau. Dari bawah lewati titik sini kembali lagi. Ya cuma kan kadang awake iki mang mandek ning titik etok. Oh, iki mang pikiran ning latifah. Wis sangar ya. Medeni. Kaya ning kopi. Omongan kan iki jenenge samar. Iki kopi kan iki. Iki samar ini, Mas. Iku latifah jenenge. Kaya nek kene nek gremeng-gremeng nek kene iki samar iki jenenge kopi iki. Gurung nyoto. Kaya adik mang sering musyawarah nek kene iki jenenge kopi ya. Jadi ning makom illallah nang kono ya kudu diresiki kabeh. Memang kudu bersih semua. Kalau enggak bersih bukan kembali ke illallah iki mang, kembali ning awake dhewe. Ning pikiran awake dhewe, ning nafsu awake dhewe, ning atine awake dhewe sehingga apa? Muncul rasa rumangsa aku iki mang wis komakom makrifat. Yo ngene ngono. Aku iki mang wis komakom wahdatul wujud. Malah ngoten. Tapi mungkin pun paham iki mang diresiki kabeh, ilang iki wisan. Wis ilang kabeh. Wis kene aran kok. Karena sing ngarani pun mboten wonten. Sehingga jenenge ilang. Sing enek nggih namung Gustine arane tok. Karena kono ada yo kudu memahami nek wong Islam iki enek jeneng ki asmane Allah. Dikai asma Allah. Lah sing duwe jeneng iki sapa? Sing duwe jeneng. Ya selama iki adik kan cuma roh jenenge tok. Selama iki adik mang roh sifate tok, af'ali. Sehingga sing duwe jeneng sapa, sing duwe sifat sapa, sing duwe afal iki mang sinten. Sinten niku? Bingung lah. Bingung. Lah krana apa? Nek kono wis genek meneh. Krana enake jeneng, enake sifat, enake afal iki muncul. Krana enek ciptaane. Diparel iki mang genek ciptaane, wis genek sing nyebut meneh. Sehingga Gusti Allah dereng lahir. Gusti Allah iki mang dereng berahi. Dereng. Nah kalau iki mang nyawiji tunggal.
nek kono mang cek dadi wijine Gusti Allah iki mang. Sakjane kan cuma yo wiji tok. Supaya iki mang yo ben ke arah ketuhanan ya dikai asma Allah. Wijine Allah. Padahal nek iki mang wijine kene sak sire ana ing sifate asmane nek ngarani. Dadi ning ngono. Iki mang wiji iki. Nah, agama Islam ade iki mang iki lho wijine Allah. Oleh ngono. Nah, keyakinan itu nih, mboten ngaten. Iku panggah wiji cuma kan arane sanes kanggunane asma Allah ning enggak. Lah kenapa? Engko nek wis ning wiji ning kono iki gorong brahi, gorong lahir. Ya gorong enek rasa. Nek niki mang gambar-gambaran nggih mboten wonten. Wujud-wujud nggih mboten wonten. Karena tasik sinimpen ana ing zate dhewe. Iku jenenge wiji. Nek kula jenengan kan iku wis dibraekne kalih Gusti Allah. Kula jenengan iku dilairne kalih Gusti Allah. Sehingga nggih ketok. Lah menurut sampe iku balik meneh kan. Supaya iki mang kembali ke Allah iki mang piye? Ya nglewati ondo-ondo niki mang. Fase-fase niki dilewati kabeh. Oka angger adiki mang dikiran ning ati, dikiran jahro tawa dikiran siri. Pada dikiran iki wau nggih ngresiki atine, ngresiki pikirane. Lah ngerti ana kono awet iki nggih namung dititipi mawon. Dititipi aja diakoni. Ilmu ya titipi, kefahaman titipan. Pengertian ya titipan. Nah, iki mang bener amanah nang kono, ambek Gusti Allah titipi terus, iki lho. Sampai nang ngene kae, iki lho sampai nang ngene kae, iki lho sampai nang ngene kae. Lah benten mangkene adike ngaku-ngaku, iki ilmu kuwe. Mandek iki. Kenapa? Awet gak amanah. Wis gak amanah ya gak iso nyumber. Tapi nek adik mang amanah, masyaallah gimana. Ki nyumber tanpa berhenti. Sehingga adik mang diweruhi perkara sing gurung roh. Adik mang diajak nek iki mang ning alam. Sing adik mang gak kenal ning alam iku. Ya karena apa? Nah kene iki mang awet iki mang diamanahi disampaini. Lah kados ngoten iki kan. Tuh, jenengan nggih punya hak. Hak jenengan ten ning kula, ya niki kula sampai ning jenengan. Jadi ini bukan milik saya, bukan. Memang hak jenengan. Kaweruh apa iku hak jenengan. Noko niki mang kaweruh ana ing syariat, kaweruh ana ing tarekah, kaweruh ana ing hakikat, kaweruh ana ing makrifat, kaweruh ana ing nafsahune, kaweruh ana ing robahune, kaweruh ana ing fasadul jasate lho. Iki titipan kabeh.
Sehingga nek adik iki mati ngertekne sekabehane iki titipan. Engko gek nek diarani penghalang iki mboten wonten. Wong sakjane penghalang iki bukan dari luar kok. Penghalang ya diri kita sendiri, ya pikiran kita sendiri, ya hati kita sendiri itu penghalang. Contoh nggih. Anak wong loro, tak ngobati wong penghalang. Mandek niku. Jadi nenek wong loro sing kaya ngono lho. Iki haknya masih di kita sampaikan. Hanya menyampaikan. Kita nggak bisa menyembuhkan, ini nggak bisa. Nggak bisa. Kita menyampaikan haknya mereka. Nah, menyampaikan hak-haknya mereka itu nggak ada penghalang. Tapi nah mang ngarani ki mang oh iso ngene, iso ngobati ki mang iso nyembuhne, iki penghalang. Sehingga apa engko timbule engko rekayasa. Ambek donga si A gak kenek, si B gak kenek, gawe iki gak kenek, gawe kabeh. Harus sumi kadang seminggu wiritan iku. Iso jebol niku. Lah karena apa iku rekayasa? Rekayasane pikirane awake dhewe. Dan nek kono ati kudu ngerteni juga. Aneh apa jenenge roh iki mangijik manggon ning wong iki sakaratul maut. Gak iso metu. Berarti haknya masih di kita sampaikan. Haknya apa? Ini membukakan pintu ini, bukakan. Ya terbuka nanti. Wong sakjane ya sepele. Oh gak usah donga sing angel-angel. Ya donga angel-angel kan ya rekayasane awake dhewe. Gawe donga iki. Rekayasane awake dhewe. Lha saben dina ati iki emang pedar ana ing rohani. Sehingga nek wong sakaratul maut sing dibutuhne apa? Iki mang dalane ben buka biji. Dengan bahasa apa? Ya bahasane sing dingerteni. Bahasane. Iku lebih cepat. Bahasa dingerteni lebih cepat nih. Wong kadang ada iki mang nggunakne alat donga kan. Ya ngesane juga. Tapi karepe iki mang nulung iki mang ben cepet metu. Lah kok niki mang digawa ngidul. Lah. Gak bayane. Karena apa? Awet iki mang nggunakne alat idulan. Meskipun bahasa Arab kan. Gunakne. Jadi adik iki mang kudu ngati-ngati banget nalikane wong sakaratul maut sing kaya mu arahne ning ndi. Ambek donga iki paham gak wong ambek donga iki? Ngerti enggak? Sing kok iki mang ben gak kesasar piye ya dengan bahasa kita sehari-hari. Insyaallah temen iku wae kan wis gak mampir-mampir. Lah dene apa iki nggunakne donga mau arene nandi roh iki mang. Bingung gak iso jawab. Ya kula dongakne. Sehingga kebanyakan iki mang ya cek kurung sampurno. Sehingga sampurnakan dia. Dengan cara bagaimana? Bersihkan hatinya dan bersihkan pikirannya.